Ini pancen kena diarani wong multi talent. Nggih matur nuwun matur. Apa-apa iso tembang digawe semi medley kepenak. Nggih, Pak. Digawe ora lho, seragammu modele kok beda ta bengi iki. Loh, kula iki Model wong anu kebanjiran. Agustus tuh harus inovatif, Bos. Wah, inovatif. Dan gambar sampean pantun ya putu kok kaya wong klelep ngono modele. Lah iki saurunge munggah iki mbok sikile iso dhisik kaya rumah saku. Ah wis dinggoni ngenan malah kaya brongsongan tewel. Lho lah iya lah sampean pantes iki. Cara anune kaya model India, India. Kok ngarep to apik delok. Celana India iki ngene iki. Kok ngarep lho pantes. Delok kok mburi kaya wong dobel iki lho. Ora cetha ngono ki mbok yo menyesuaikan. Jane apik, Gus. Ning gandeng ora ndek bokong yo ngene iki. Lah ya diwehi bantal apa piye gawe akal to bokonge digedhekne. Wis tak tukoke saka Taiwan dek ingi. Bantal bokong pasangan. Oh, bokong pasangan. Saka sepon nika. Saka sepon. Lah kok terus tak keke dheke malah ra gelem gawe nganti sprene. Lah nyang apa ora digawe? Lagi sinan kok. Lho nyang apa wong ditukokne kok Taiwan adoh-adoh ora digawe iki. Bareng tak gawe lah kok kualit to, Pak. Lah terus sing mlentung tak kek ngarep ngene. Wah, lah kowe iki ora kira aku mlaku bingung ngene malah kaya beruk. Lah ya ora apa-apa to, wong kaya lho, ora tenanan lho. Rumah sakit. Alhamdulillah Pak Santos. Iki jenenge inovatif wong mulane wulan Agustus kok ya. Saestu. Alhamdulillah dalu menika najan to kapur nyoto awake dhewe sowan dalu menika dalam rangka tasakuran Pak Santoso. Pak Santoso. Ora lho. Kluthuk kok kaya nggae pempes kleseh lemah ngono. Lho Pak, ngece aku. Nyang apa? Nyawang katokku guyang-guyu. Lho ya modele kaya film jim-jiman ki lho. Jim-jiman sing mlakune etek-etek ki lho. Rumah saku ora wis dingge adah apa to ngisor kok buntet kuwi? Enggak ada ngek. Ora cetha kaya wong ngalang-alangi pempese ejes karo ibu. Yen pangapunten. Niki wong sing ora ngerti dikira dhewe iki cara berkostum atau cara berpakaian. Ini kostum mirip-mirip India. Niki yen kula gawean niki kan celana religi, Pak. Oh, religi. Niki sarung agamis ngene iki. Oh, ngono. Sing sok digawe abu nawas barang kuwi. Gandeng sing gawe niku abu gosong. Ha nek kono kena abu nawas lha abu goreng kok ya. Lah niki abu nggih isah-isah nika kok. Mula alhamdulillah. Lho iya no rasa syukur no. Kiai sak menten kathahipun mujudaken. Wonten dukuh. Dukuh ya. Dukuh kok. Dukuh nggih. Pak Santoso, Pak. Heeh. Menika piyantune Pak Santoso. Lho titan nggih. Lah kenal ya. Lho dhewe ngenali nyusul teng INP nika. Masa? Iya. Kalih Keng Rama. Oh. Mbah Di. Mbah Di UNP. UNP kok INP aku ngantek bingung. UNP. Oh, heeh. Pak Santoso menika piyayinipun sok mendel kemawon, Pak. Loh, najan to mendel ning panjenenganipun Sembodo. Sok biak-biuk Bos Pati. Patani tebu. Wah, kuwi kudu dicontoh. Pak Santoso niku piyai ingkang kreatif, produktif, tur ya aktif. Heeh. Jenenge telo diselep iso dadi tepung. Iso dadi teligu. Nggih. Tebu digiling ya iso dadekke gula. Iki paling ora awake dhewe iki sebagai seniman minta motivatornya dari beliaunya. Wes, iki wis dicontoh bojoku. Terus bojoku ya kulaan tebu. Heeh. Dadi es. Loh. Kudune tebu ki ya dadi gula kan. Dadekne gula no, kuwi jenenge karya ilmiah. Lho, bakul bojoku iki bakul es tebu kok. Kowe iki ngomongke Pak Santoso lek kagungan usaha gitu. Iki lek Pak Santoso iki hebat. Memang ini yang bisa dinamakan pengusaha petani yang sukses. Contone, nyatane iki mau acara sunatan anake, gelar wayang nimbalin jenengan sing dadi dalange, dagelane kula kalih kritik. Penonton sik duwe hadiah iki. Hadiah napa Mas Luduk? Sepeda motor kuwi lek Pak Santoso kira. Endi ta? Kuwi montore wong delok. Kuwi montore piyai kene rumangsamu. Montore wong delok nggih hadiah ngawur. Tapi cara dhewe hadiah tenan apa ya gelem napa? Gelem no. Tenan. Gelem. Sepeda motor. Oke. Gelem. Gelem no. Katok. Oke. Saiki nek enek dua pilihan hadiah, kowe sepeda motor karo katok milih ndi? Sepeda motor. Nah, berarti ra katokan. Kowe numpak motor ra katokan. Nah, iya to, Mas. Piye kowe? Seneng kowe. Pilih ndi kowe? Ya awakmu apa? Loh, kok takon kancane. Aku takon sampean kok. Aku mau pilih apa? Sepeda motor karo katok milih ndi? Apa mau diparingi hadiah? Sepeda motor.
Ah berarti ora katokan numpak sepeda motor. Piye kowe? Akeh wong lho. Nah, akeh wong mosok numpak motor ora katokan. Ya carane no. Napa? Carane piye? Sepeda motor tukare sepeda motor lanang. Ha terus Lebone tangki selesai gak ketok. Sing dilebokke ki apa? Ya sing disunat ki lho. Ngawur ae dikomamor bensin mbeduduk lho kok ya. Berarti tahu sampean tahu. Kuwi teori. Ora ilmu kehidupan yo ngono kuwi. Ora mudeng kok sampean ro mbeduduk berarti tahu sampean. Ngawur ya critane kanca-kanca. Zaman semono koplak lak tau ngekum. Iki nyampe jane iki. Anu om beduduk lho om. Tapi koplake lengo gas kok anu tenang. Mula Pak Santoso kabeh dening Ibu Wiwi. Nah, ngitanaken Kang Putra, Dik Rendi kalian Dio. Mugi-mugi ingkang dipun tetak saged mikul dhuwur mendem jero asmanipun sepo kekalih. Ora kaya Pak Santoso. Nah nggih. Yoga wayang dicepak nih tenan. Nggih, fasilitasnya ditata. Iki lek kita ya wayang sak ukurane wayang sepinten sakmene lho. Yogane sepinten sakmene langsung yoga iki diantisipasi langsung dipagri lho. Iki tembok. Tembok iki lek ora trimo barikade ning gaene tembok dadak. Iki lek ra lho, iki nyatane Dron cukup. Iki ora kok nyepake tanggapane wayang ora. Tra iki nggon daleme latare wong iki kok iso. Kuwi temboke wong lho. Temboke wong matamu iki jane nyawang ora. Kowe rene nggo moto apa ora jane iki? Gunane moto iki nggo nyawang. Nah, ngono. Gak nyepakne yoga iki. Lho ini kagungane sing kagungan dalem ki latare kene iki lho. Kok iso tembok kok iso. Lah nyapa ngurusi yoga? Wong ngurusi urusane gamelan kuwi eneh nata sedina utuh kok ngurusi yoga kok iso. Wong ki mulane iki lho Mas. Kurang pengalaman dan kurang wawasan. Jenenge wong anu sak apa ngene sak bathok ngorok sak cingkir ngentir. Lah niki Pak. Bathok kok ngorok iki lho. Kowe oleh beras basa ngono kuwi. Kowe ngorok terus. Niku lho. Oleh beras sak cingkir ngentir kowe. Dadi kudune wong kuwi gumregah. Olah kanuragan kepiye amprih entuk opah. Lah ngono. Pak Santoso itu enggak mau diam, selalu gerak, selalu obah. Jangkahke sikil ngematke rasa nggih to Mas. Iya ku mrembyah. Ngobahke pikir tur ngituke kasil. Ki lho. Didelok nggon ngono kuwi didelok. Nyapa menenge nyapa? Termenung. Kowe gumun karo omongane adikmu. Ora. Kowe penggemare adikmu. Mboten. Kagum. Ora. Omongno lek kagum. Ora nyapa aku meneng kok kagum ya. Lah kok meneng ora ngimbangi kancane. Nyatane pinter adikmu kok. Lho nyapa lho aku meneng ora kagum kok. Lho. Iya ta. Kok ora omong lah ngopo? Biasane yo nyaut. Luwe aku kok. Lha apa mau urung dahar pasugatan reno-reno ae. Ngeten iki lho. Awake dhewe iki yen pinuju rame kangge tirakat. Nah, pinuju sepi kangge golek berkat. Nek awake dhewe diwolak-walik ora. Lho iya no, wong iki ben seiring selaras digunani tangan jangkep kiwa tengen, kuping ya kiwa tengen. Ya iya mripat kiwa tengen. Ket biyen ya kiwa tengen apa? Irung ya bolongane loro ya padha gedine. Nah, ngono. Dadi mripat ya loro padha. Jajali nek awakmu iso ngrasake kowe kudune bersyukur gitu Mas. Iya no, kurang syukur. Nah, ngono lho. Mripat nyatane ya enek irenge, jajal putih kabeh. Prakan druwa kowe. Jajali lambemu ngisor dhuwur gathuk. Umpama kowe ora gathuk, piye jajal rasane iso mangap kowe? Ngono lho. Nesu, diomongi adike nesu. Ora. Dikritik ora mempan. Mempan Pak. Gunane kuping nggih ngrungokke. Sing ngomong sapa? Lho, sing ngomong sapa piye to? Kuping nggo apa? Nggih ngrungokke kaya Mas Gareng ngendikan. Kuping nggih ngrungokke. Indra pangrungon. Nah, kuping nggo napa? Ngrungokne. Sing ngomong sapa? Kuping wajan nggo centelan ya. Kuping apa? Wajan. Ya Allah, kok kuping wajan ki centelan ki lho. Maksudnya kuwi ngene lho, sing tak omongne saranduning badan. Apa wae sing tememplek ana jiwa ragamu ki mesti ana gathuk cenenge. Mata ki ngemet barang sing nyata. Nyata. Mula mata ki kanggo nyawang, kanggo paningal. Mata bur iki rasa nyawang ya. Apa? Mata bur. Nyapa ora mata udun pisan kaya. Maksudnya mata ngemet barang sing nyata, lambe kanggo pangucap sing sae-sae. Ngomongne sing apik-apik. Lidah yang basah buatlah baca Al-Fatihah. Insyaallah akan menambah barokah. Lha iki lidah ki kanggo ngrasake. Bojoku lidah nggo kramas. Lho,
Lidah apa kuwi? Lidah buaya. Bocah iki kok ora Kowe muteng. kok selengekan terus to? Maksudnya ki nek nggon sirah, kuping, irung kanggo napas, lambe kanggo ngomong, tangan kanggo nyekel, sikil kanggo mlaku, ati nggo ngrasake. Lah iki, ngopo? Bah, malah gede ya. Aku seneng kok. Malah gede. Watu wae. Sik kayak hernia gitu. Kowe atuh nyok gembel. Lah mbahmu kuwi kok iso Bapak Santoso kalian Bu Wiwi. Heeh. Niku Kok gede tenan lho. Kok stadwo Pak bekel. Layak gawe celana model ngono kaya. kowe asline kranjingan kok. Ngene iki barang permono lho, Mas. Lah nyapa to? Iki sing diarani permono iki lek wong liya, kowe iki adik kowe. Terus Oh kan biyen aku ya roh. Sunate ro. Nah, sunate ya roh. ane nek perkara sunat aku jane geton kok. Lah nyapa keton? Lah wong aku irung wayahe sunat kon sunat karo bapak. Lho piye dipeksa kuwi berarti? Dipeksa, Pak. Lah nyapa? Gara-gara iki tok lho, aku gara-gara sunat rong wayahe disunat. Lho lha iki gara-gara. Iki masalah iki tok. Lho iki Masalah piye? limbuan lho iki gara-gara piye lho iki? Lho. Lah iya gara-gara Mas kula niki. Masmu nyang apa nalika semono? Limbuan. Maksudnya gara-gara kowe. Gara-gara iki permasalahannya ning sampean kuwi lho. Kok limbuan? Kula iki kudune ora wayahe sunat, Mas. Heeh. Lah kok kula disunate dadak kali bapak. Urung wayah diwayah-wayahne. Nggih. Lah sebeba. Mak, sebabe. Sing bener ki abape. Sebabe Nah, maksudnya. Heeh. Gara-gara niki celintisan. Lah, mulane wong aja celintisan. Mulane wong biyen kuno biyen lak ngomong le wayah magrib aja saba ning jaba. Kowe engko nek saba ning jaba mesti ketut Bathara Kala. Mula kok ning jero omah. Wong biyen ngono Nah, kuwi. lah kok niki celintisan metu, Pak? Laku. Nggih numpak pit nika. Wo numpak pit. BMX. Bae. Lah kok lagi diandani ibu aja kluyuran letuk. Lah kok mancal sepeda njlungep tenggene selokan, Pak. Bae iya. Njlungep niku basa konangan Dep. Anu Pak Julegop, anake jenengan sing barep tiba tenggene selokan. Ha terus? Lah kok kali bapak diparani dicengkiwing nika kok njluk selokan nika. Heeh dijunjung. Kijane bocah wanan kucing Kok kucing dicengiwing. Lah kok terus nggon rainu masyaallah Mas Babras. Gareng. Rai ra rupa rai. Bae iya. Kuriki iso getih tok nika. Lah kok mbasa diusap nggon raine niku kalih gen napa anduk teles. Heeh. Lah kok lambe dhuwur niku cuwil, Pak. Suwek. Nggih. Wah, guweng berarti. Wah, masyaallah. Kula terus kali bapak kae Mas Pundang piye dianuter kene iki. Digawa tenggene KUD. KUD. Sunat kok ning KUD iki lho. Apa kae Anu KS apa sing bener ki selepan. tempat unit UGD. Nah, UGD kok unit KUD. gawat darurat kuwi lho. Tenggene UGD, Pak. Lah kok dilumahke nika terus diwehi infus, diresiki kalih alkohol. Wah iya. Lah kok alkohol entek dombe bapak. Nah, bapak. Ya akhirnya Pak mendem. Ngawur anake. Lah kok diwehi alkohol niku mriki diresiki, Pak. Jadi dosep-osepi ngeten. Terus diresiki ta kali dokter. Ban niku terus delok ini wah robek Pak ini. Oh ya dicangapi ngono. Nggih. Niki mboten ngerti ya mek nangis tok ning kali diinpus. Cilik aku ya. Cilik weh terus aku ro ngenak-ngenekne dilap-lapin. Oh ini robek Pak ini. Kabare kaya ditapuk barang ben ketokane ngono. Lagi bengi iki cangkem mau di PP lagi iki aku. Lah kok mari ngoten Pak Gareng. Heeh. Lah kok dokter niku sanjang ke bapak. Anu mohon maaf bapaknya Mas Joko Duk. Iya Pak. Itu harus segera direformasi. Apa? Direformasi. Kok reformasi apa? Lambe direformasi ngawur. Aduh ya. Lambe kok reformasi iki lho. Didandani kuwi to. Cangkem kok reformasi. Sing goblok iki. Ketek galeng ya pekok. Apa to iki? Cangkem ki diimunisasi. Masih penanganan cepat ki lho. Operasi. Nah, dioperasi Pak. Heeh. Begitu dioperasi bapak nu nangis. Lah terus Pak, iya. gimana ini Pak Dok? Pak mohon maaf. Pak dokter, Pak Dok gitu. Pak Dok iki lek bahasa Inggris kirik lho kuwi. Maksudnya ya manggilnya Dok gitu. Maksudnya dokternya pas kuwi melet. Oh, Gimana Pak Dokter? Lah akhirnya dokternya memberi saran Pak. Terus? Anu Bapak ini harus diambilkan daging simpel belakang. Heeh. Bokong ini ki ajeng diris nggih nempel ngriki. Golekne daging sing iso melar. Lah kula niku lak ndelok Mas nu rak mentolo nangis Pak. Lah kok terus piye Pak Mas Pak wis ngene le. Masmu ki repot dina iki butuh tulungan. Lah kok kula digeret langsung jak sunat dadak Pak. Oh iya.
Wis sunat to, Le. Iki iso ora iso sing nulung ya awakmu. Kuwi ya dulurmu karo dulur. Nggih. Kula sunat langsung siap kowe. Lan wis Pak sunat. Tol. Lah kok bapakmu kali dokter omong, "Dok, maaf, itu potongannya enggak usah dibuang." Oh. Langsung kali bapak digegem mlebu teng ruangan niki. Aku roh kuwi jenenge ikut to kuwi. Nggih. Rasa aku wis. Lah kok no teng riki doktere ketemu. Bagaimana Pak Jolegon? Pak, daripada nanti besok anak saya cacat bokongnya itu ndak ada krowok. Ini anak saya yang nomor 2 saya sunatkan. Ini potongannya buat nembel itu. Lah kok operasi dadi deret lah niki dijahit cetil. Wah kuwi templekan ikut. Iki dadi kowe iki paling ora melu matur nuwun aku ya nulungi uripmu. Tanpa ana potongan sunatku kowe lambemu rapi ngene iki. Ngono lho. Bersyukur amla beda lincip-lincipe beda. Beda wong modele. Nah, lho ya ta aja guyu, aja guyu. Kowe nek guyu iki kaya obah-obah piye ngono. Ya ta, Pak? Heeh, wong ya. Ngono. Walah. Mosok to? Lho, kowe mbiyen tiba domongi kok. Terus tak wehi petokanku sunat. Mula aku jane urung wae sunat-sunatke bapak. Iki tembelanmu. Nggih. Cangkemku ya. Nggih. Layakno. Napa? Angger wong ayu sing jengat cangkemku. Anu menyonyong ngono ta? Menyonyong modot ngono. Sing ngantek saiki lambune amis ra. Sayangno nek kowe geger arep bojomu. Mosok. Nyapa? Cangkem tembelane pelem kowe. Oh ya kudu matur suwun. Lho kepiye nyatane lak ya apik lho delok to. Modele kok ngarep lho ya ora. Nek kare kula lak beda, Pak. Lho iki termasuk klitik iki bejo. Cara anune pelem ora sak peloke lho. Kuwi menggur anune tok lho kowe kudu marem. Nek kulite tok jajal. Terima kasih lho. Pelem ora sak pelok iki berarti lek peleme kuwi pelok iki ndoke. Gah aku. Oh kok. Pene kula nuwun pangapunten. Lho, piye to? Nyang apa to? Mosok tembelan tekmu. Iya. Kok sih ora percaya lho. Ya takono doktere to, takono doktere. Doktere isik ora doktere? Mbok demok kepiye? Sing nyunati isik ora dik? Tasik, Pak. Wah, kuwi seksi lho kuwi. Tembelanmu. Nggih, ngono. Diselak jiwite. Aduh. Wong ngepet. Aja mbok cilik. Aduh. Aja mbok cilik. Aja mbok cilik. Aja mbok koweri lho. Aja mbok. Oh, antekmu to iki mau. Kok ya anu sik gandeng ya rasane. Urate. Aduh. Aja. Alah. Ya cal tuk sentian tuk iki lho. Sentian. Piye kowe? Kene sik gandeng to rasane. Lho, urate sing nyambung, Pak. Boten. Apa mau disentikno kowe apa ya? Mula sing diarani sunat ki nah, genahno, sunat ki apa? Sunat niku syukur lan nadar. Sunat. Syukur lan nadar. Syukuripun Bapak Santoso. Wis Mas. Ya ora lah iki. Aku tak jelaske sik to Mas, aja jarak sik ngono. Sunat nika syukur. Tuk lu tuk. Wis. Tuk, mbok kowe nak ngene iki wae. Oh, jajal kono rasane piye dek? Kudu cepet. Pak Gareng. Dalem. Kowe tak jotos nang iku. Pak Wiwi menika. Pak Wiwi kuwi lho. Pak Santoso. Bu Wiwi. Pak Santoso kalian Bu Wiwi. Jumbuh kalian ajatipun sunat. Sum menika syukur, nat menika nadar. Insyaallah menawi beliau Bapak Santoso anggenipun syukur lan nadaripun dalu menika mujudaken sedekah lilahipun mula nganti panjenengan ngasta dalu niki pamrih nyuwun donga pangestu warga masyarakat dukuh sedayanipun. Niki nadare lak wis nanggap wayang. Nggih. Mula ana sing ngarani supit. Supit maksude. Su ki tegese kudu supel. Senajan to dadi wong kuwi aja mingandelke derajat pangkat lan sembarangipun. Mula nek nggon supel kuwi penting. Sugiya kaya apa yen srawunge ora ana, kuwi ya tetep ora sedarane wong sugih. Sugih bakale suda, rupa bakale tuwa. Rambut putih bakale malih. Untu ompong bakale mlebu ngerong, pipi kisut bakale mlebu bolongan sing ciut. Nah, iki lho Pak. Dadi sing diarani suki supel,
Pit ki tegese apa Mas Luduk? Pit. Pit iki kapit. Nyapa kapit barang mok gorene kok ya. Kapit ki kapit, dadi supire Mas Gareng kuwi jenenge kapit. Ora ana Mas Gareng, ora ana supire Mas Gareng ora iso pagelaran bengi iso kalaksanan. Dadi kapit ki melu andil. Kok iso kok kono ki ya ngopo kok iso? Ala sak temu-temune. Pit ki saka tembung pitulungan. Pitulungan lan kok ora lokak saya kebak, ora utah saya utuh, ora roboh san saya kokoh lan bakoh. Ora kelong malah bom. Bombong. Bombrong. Niki lho Pak, mula pit ki pitulungan. Pitulungan Pak. Heeh. Kula ana sing ngarani sunat, supit lan tetak. Tetak apa iki tetak iki? Mas Luduk, tek ki saka tembung teko. Wis teko kajate Pak Santoso nyunatni anak loro-lorone Pak. Oh. ora mban cinde mban ciladan. Ora bedak-bedake siji lan sijine. Kabeh digawe padha. Sebab apa dibarengke sunate tur tanggapke wayang bareng-bareng. Nah, kuwi perkarane ora bedak-bedake, tidak diskriminasi antara siji lan sijine. Lah kuwi lho. Lek perkara ngirit kuwi ora mungkin Pak. Mergo Pak Santoso ki wong sing blobo, wong sing sugih. Alhamdulillah. Tak kita akan sulit. Tegese uripe Pak Santoso lan warga masyarakat kene lan keluargane ora bakal angel mergo kabeh bakal diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Luar biasa. Lambene kok kena nggih ngomong penak to bekasean ya. Penak kuwi tembelanku kok dadi ya ketularan omonganku to kok iso. Kula sing disunat asmanipun Dik Randy. Randy ki sik SMP ya Randy ya. Randy. Ngene Pak. Randy karo Dio saiki Rendine sik. Ren ki leren. Tegese leren anggone dadi bocah mergo saiki wis disunat ngancik kadewasan. Dadi Joko. Sejane akeh sing bakal teko. Duwe cita-cita. Di iki saka tembung dina-dina tegese anak iki tetep ndedonga dina-dina pelajak ndedonga marang Gusti muga-muga bapak lan ibu pinaringan sehat lan panjang umur. Amin. Sing nomor 3 iki putra sing nomor 3 maksude Dio. Kuwi nek lagune lho Dio aku dengar di radio. Ya wis bener. Di radio. Iya. Di radio. Lho mencocong lho lambene. Dio ki saka tembung di iki DIO. D iki dedikasi, iki insyaallah orang tua. Jadi dedikasinya Dek Dio itu hidup insyaallah bukan untuk orang lain tetapi tetap terhadap orang tua. Untuk membahagiakan orang tua. Tepuk tangan untuk keluarga besar Pak Santoso. Ngoten lho Pak. Ngono kuwi. Pak Gareng. Nggih, Pak Santoso. Santoso ki rasa diomongne maneka warna, rasa dijelasne maneka warna. Santoso ti sentosa. Berarti sejahtera dalam hidupnya, sejahtera dalam membina rumah tangga, dan sejahtera dalam usahanya. Wah, kowe ngonceki apa-apa kok iso ngonceki Pak Santoso iso Dio iso. Iki oncek ana Bu Wiwi oncek ana. Wi ki saka tembung wilayah. Wilayah keluarga itu yang selalu diutamakan karena kepentingan keluarga itu lebih penting. Loh. Wi. Ayo. Wi iki marme yen diwi. Tegese weh gah aku. Ibu nek kono lho Bu Wiwi. Tegese diwi menika diobah-obah dalam asumsi kita sebagai penikmat. Aja sampai kita punya asumsi yang negatif thinking tapi harus positif thinking. Tegese diwi itu diwi rasane Pak. Rasane dirasane. Yen Bu Wiwi menika yen wis diwiwi rasane, insyaallah bakal gumegrah, insyaallah bakal semangat, insyaallah akan menjadi ibu rumah tangga yang baik, bisa mengatur manajemen keuangan rumah tangga. Apa-apa kok iso to? Ampun ya. Bengi iki ngrawuhke wayang kulit enek terope. Terop apa kuwi? Ter ki saka tembung kentir. Muga-muga sakwise nggelar wayang iki kentir samu barang bilahi bakal cedak rezekine. Alhamdulillah. Ya ngono lho, karepku ya ngono kuwi. Ya ngono pinter tenan. Lho nggih no Mas Gareng. Rob ki robohkan prasangka dan robohkan pemikiran yang buruk, tapi kita harus menumbuhkan pemikiran dan prasangka yang baik. Optimis, gak pesimis. Iya. Orang itu lebih baik minta maaf daripada memaafkan. Loh. Bener. Wontenipun terop lajeng dipun lenggaken wonten sak nginggilipun panggung. Panggung. Pang menika saka tembung pangkunen. Pangkunen wong sing butuhne. Mergo apa awake dhewe jejere dadi menungso kudu saling tolong menolong. Saling bantu binantu.
Gong ki jejere menungso kang urip alam donya iki kaya Pak Santoso ora duwe jiwa adigang adigung lan adiguna. Prasaja Mas. Panggungipun dipun gelar wonten latar. Laki lapangkan dadamu. Loh, tegese wong ki kudu sabar kaya Pak Santoso. Wong sabar ki dadi kekasih Gusti Allah. Sabar ki bakal subur, wong sing ora sabar bakal cepet mlebu kubur. Ya Allah, ya Allah. Tar ki saka tembung taruna bakal ngungkuli bapa. Dadi anak esok ben sing disunat iki Mas Dio karo Mas Rendi insyaallah bakal lebih sukses dari orang tuanya. Lataripun lajeng dipun ubengi tembok. Tembok. Jangkrik ya. Loh, lah kowe wong pinter Tembok. Jangkrik. Lah kowe wong pinter kok ya. Tembok. Tem menika saka tembung tembok. Heeh. Tem menika saka tembung ing alhamdulillah. Tem menika tema pada malam hari ini adalah menggelar budaya. Nguri-uri budaya. Nguri-nguri budaya. Pak Santoso ora lali nyunate putra kekarone nimbali panjenengan sing dadi dalange nggelar wayang kulit sing dadi hiburane. Jadi tema pada malam menika tema pada malam hari ini adalah budaya. Mbok. Ayo. Mbok. Bosok ora kowe ayo. Mbok kurang melu Pak Gareng. Ayo mbok apa kuwi? Mbok ki saka tembung bok. Insya Allah sing darani Pak Santoso iki bakal nyeneni wong akeh iki bok ki bakal tombok. Urun tenaga, urun pemikiran, urun biaya. Kok iso ta kowe ampuh. Iki enek sone. Lah, son iki enek mixere. Mixer apa kuwi? Lek golekne arep-arepno lho. Kok mixer barang. Isone muni mergo gawe pengeras sing diarani mixer. Mik ki saka tembung Pak Santoso iki ora mikir anggaran. Insyaallah Pak Santoso ora mikir anggaran mergo apa? Duwite Pak Santoso ki wis luweh Pak. Pinangan saka Gusti Kamurbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala, rezeki saka pati, rezeki saka tebu. Iki insyaallah cukup kanggo gelar budaya. Edan ampun. Ser ki insyaallah Bu Wiwi engko yen bengi bakal ser. Bu Wiwi lenggah mangsa murah. Ser ki saka tembung serahkan kepada Tuhan yang Maha Esa. Apapun yang kita laksanakan itu hanya sebentuk ikhtiar budidaya. Ning sangu barang sing ngatur sing nentok niku ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mulane sing darani buwi karo Pak Santoso iki mung pasrah mung budidaya kabeh iki dipasrahke marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Fafiru ilallah. Nah, ku lho, pasrah mlayu karo sing Gusti Allah. Pasrah karo Gusti Allah. Mixer kuwi, Pak. Ayo, apa neh? Mixer kuwi enek musike, enek drame, enek gitare, enek basse, enek melodi. Nah saiki apa sing diarani truk? Mergo kabehmu dimot truk. Ayo. Aduh iki. Truk ya apa? Truk ki saka tembung matanika. Matanika ki tiga huruf. Truk ki saka tembung trengginas terampil. Dadi samu barang sing ndenekke jenengan ya yoga, ya sopir, ya sinden, ya tukang son. Iki sing saudarani seniman seniwati sing trengginas kabeh, semangat kabeh. Makane kaki kreatif. Dadi sopir ya kreatif, dadi yoga ya kreatif, dadi sinden ya kreatif, dadi tukang son ya kreatif. Nyatane sopir sampean ya kreatif to, wayahe menggo kiwa ya dinggo nengen. Ngiwa. Kreatif kok. Mengko nengen yo. Lek menggoke wayahe nengen, dinggoke nengen ra kreatif. Tapi sing jenenge kreatif kan lain daripada yang lain. Loh. Wayahe Google Map menggo ngiwa, menggone nengen. Inisiatifnya metu. Keblasuk ora masalah dadi pengalaman. Sing penting teko nggon. Pengendali pagelaran wayang kulit adalah dalang. Dalang ki ngudal piulang. Kaentengan lek kuwi apalan aku. Dalang ngangge blangkon. Blangkon ki blangbleng bakal kelakon. Amin. Ngempit keris. Keris ki disengker ora iso nggo iris-iris. Loh. Lenggahe sila. Sila ki saka tembung si ki sigap lan tanggap. Lo ki longgar. Silane sikil. Sikil. Si ki si. Sido apa ora?
Siki apa iso? Siki saka tembung siku dendaling Jawata besok bakal ditanggung karo sing kuwasa yen beliau ngasta dadi dalang ora bakal nglakoni wayang sing apik. Lho iki lho, siku dendane tegese sok narik ning jangan dhewe. Siku denda. Siku dendaling Jawata. Kil kuwi saka tembung Kil ki skill. Kil kikil. Apa? Kikil. Senengane dalang iki mangane kikil. Kok ya terus to kowe iki aku seneng dawet. Kikil kok dawet. Kikil. Mula lek nggono aku ra mentolo aku takon dhek rung kok polone metu. Aku lek nemen aja dadak utek kuwi mumet wae. Niki nek dimong nganti sewengi apa digoleki iso Pak? Iso godhonge ya dadi pitutur anim dadi pitutur. Pak Santoso tebu ki manteping kolbu. Lho, telo ki saka tembung terus terang. Ki terus terang. Jujur. Lho ki longgar. Lho, ana darane kacang. Kacang ki ngilingke kowe aja kakean cangkem lho. Tekak tok kacamu kok. Aku yang nuliske Nuliske matamu ya. Yo, lah kok nesu iki lho. Ya nesu kene mek tekok tok. Mixer. Lho, wong iki jenenge aku karo kritik lek ora ngerti. Wong ora ngerti iki wajib takon, wong takoni wajib disauri ngono lho. Aku lek rasa nyauri dikira goblok aku. Lho lah iya kan yo modal lambe. Modal lambe tapi mane-mane Pak iki lambene kolaborasi ya. Piye iki? Apa kuwi? Lambe iki karo ketane kuwi ya. Mas aku. Amin aku sampe Pak Santoso sampe to? So. Coba. Pak Santoso. Pak Santoso pancen gagah piteksa. Ya. Lah kok iya kuwi? Pak Santoso pancen gagah piteksa. Sing ditresnani ra ana mung keluarga. Yen disawang beliau sregep ndedonga marang sing kuwasa. Sing disunatke jenenge ya Mas Rendi. Iya. Lho. Mesti dadak neh. Ya tapi kowe iki termasuk lantip lho. Sing disunatke kuwi jenenge Rendi. Iki piye iki? Kecerdasan ki diasah ngono. Rendi. Sing disunat iku jenenge Rendi. Saiki wis mari iso dolan ning ngendi-ngendi. Rono rene kudu sing ngati-ngati. Insya Allah kabeh akeh rejeki. Garwane iku asmane Bu Wiwi. Ya. Iki Lho. Bacute iki lho. Garwane iku asmane Bu Wiwi. Buwi. Wangel lho, cuk. Iki jenenge sapa to? Awe mumet. Iki jenenge adekmu sapa? Pitik. Cak nyeluk. Lah kok diceluk cuk piye to kuwi? Cak ngono lho Bukan karepe. mikir nih. Semua itu pekerjaan harus pakai pemikiran. Ayo. Tak gelene. Yen disawang Bu Wiwi kok ayu tenan. Tenan. Ya. Ayo. Yen disawang Bu iki nembang to. Kok malah nyawang Bu Wiwi terus. Bareng mbok lem. Ayo tenan Bu langsung guyang. Tak kocak ngono Mas apa nyantune sumeh kok ya. Yen disawang Bu Wiwi ya ayu tenan. Ya. Aku nyawang banjur kasmaran. Mergane ayune mergo dandanan. Yen tak sawang tetep menembah mring pangeran. Saya Disape lagi. Disape lho. Termasuk pinter iki. Lah kamu mbok pudul. Ora apa-apa lho dalang iki penggaweane sing ngene iki. Penontone bengi iki guyub rukun. Nah. Kun. Ayo. Ya. Penontone bengi iki guyub rukun. Muga-muga aku ngerti sing jenengan suwun.
kula namung ngaturke matur nuwun. Ayo kok plentus-plentus iki piye to? Wis tak pikir mbok disi. Sing mikir lak sirah to. Kok sing plentus-plentus kok irunge. Wis tak pikir mbok disi to. Lho, iki kalah dhisik ya kalah kok mangsane padha golek pangane. Iki dengoleno prapteng rampus iki. Ha iya no. Ayo. Ayo. Lho, ayo kok iso. Piye mo? Lho, kepiye iki? Penonton yen disawang aku ya perukun. Iya. Aku mau piye? Awakmu piye mul aku? Insyaallah kula ngerti ingkang panjenengan suwun. Ya kuwi. Lah iya tutuk sik. Penontone disawang lagu ya perukun. Kula ngerti napa sing jenengan suwun. Kula namung ngaturke matur nuwun. Insyaallah rezekine bakal tumurun. Iya. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Peladene yen disawang cepet-cepet. Halo, peladene cepet-cepet lho. Peladene yang disawang cepet-cepet. Mergo dalane yen tak delok ora macet. Pemikirane disawang saya rapet. Yen tak delok kabeh sigra ora mumet. Suguhane disawang mung sego lele. Lele kok cilik-cilik. Oh cilik-cilik lho gede yang ngebeki piring lho kaya. Kowe iki ya didelok kok iso, didelok. Nah, krep tidak. Suguhane disawang mung sego lele. Lho. Senajan sego lele sing penting wareg wetenge. Weh. Yen didahar tuk mesti enak rasane. Mula aja lali maos alhamdulillah wae. Oh bersyukur. Ampun. Iso. Sego lele. Sambel terasi. Iya. Ditamati to, enek terasine ora. Mok tomat-tomane ilang lelene. Senajan sithik tapi iki meraati. Oh iya. Yen dirasake mesti ngenak ning ati. Ditenono sesuk isuk yen metu dadi. Gak dadi tahu. Tahu. Kowe nek pegel elek kowe rumah saku kok. Salatullah ya. Salamullah. Hampir tunggal Mas. Ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Iki rambut kuwi basane apa? Iki rambut dipasakne jenenge Rekmo. Iya. Rambut dawa Mas kuwi tingge apa? Rambut dawa api enggo susuh tumo. Kowe nemoni aku kowe. Kowe nemoni aku kowe bengi iki. Iki dawa lagi. Ngawur aku rambutku dawa lho. Ngenyek kowe. Pak Kareng. Ayo. Jenengan tuh tidak perlu emosi. Lah nyang apa? Saya yakin apa yang saya sampaikan ini tidak seperti apa yang ada di dalam organ tubuh jenengan. Oh ngono. Sampeyan ki sinajan rambut dawa ora nek tumane Mas. Berarti kowe ora ngomong ning aku to. Ora, lek tumo ora enek, tapi lek coro mbah rambut. Coro. Piye pamane corone nguyuhi kowe? Iki sik rambut, Pak. Rambut. Iki gulutuk. Kuwi basane apa? Kiki gulucuk dipasake jenenge jonggo.
Gulu iki Mas enak nggo dahar sego. Yen dinggo mangan boto bocah iki mesti bongkong. Hei, nek ra mangan sego ki poso. Sing penting o. Oh, sing penting ya. Ya kanthi. Iki tangan Mas, iku basane apa? Iki tangan bosone jenenge asta. Tangan tengen enak nggo muluk sego. Yen tangan kiwa biasa nggo ngoperasi guwa. Wah, iki milenial tenan kowe. Kowe aja membawa asumsi penikmat budaya. Enggak lho, kuwi wong jenenge bahasa gaul kok. Mboten guwa ki tegese ade lek ndelok pitike ngendhek ora kae didelok. Lah. Duduli. Duduli ngene kan. Guwa ki tegese brutune pitike diduli wis ngendhek porong ngono. Oh, tau tuman kowe ndelok terus gawe tangan-tangan ra mungkin kowe. Iya. Mesti tangan kiwa ya. Tangan kiwa. Ngono lek tangan-tangan kan beda. Dinggo muluk lele. Kok lele mangsa. Kuwi tangan. Terus wis Pak, mumet Pak. Niki nek digoleki saka ngendi? gua teko gua barang. Iki jenenge Deya. Apik iki. Dede ya. Ayo yen ndelok ngene iki pawakan wong wedok sing kodame apa Mas? Kodam tak delok kodammu ki nun sewu ya. Sing ana bah. Apa? Kok sing ana bah? Awakmu iki kodam iki walang sangit. Ye. Loh, kok walang sangit iki? Walang sangit ki lek rung didemok mambune ora bleng, tapi insyaallah panjenengan ki lek wis didemok, wis dinikmati, wis didelok, wis dipirsani, wis ning panggung ngadeg ngene iki insyaallah bakal kondang kaloka. Wong lek wis didemok bakal kondang kaloka. lho kuwi nek basane ketoke halusune jane kuwi delok ning ngosek. Asine iki. Lek urung ketembokno biasa marang didemokno ngetek ngono kuwi delok ning kluthuk kuwi asine. Ngono ya? Heeh. Ngono ya? Sikat. Ngono kuwi, karo wong wedok. Wong lanang kok kalah wong wedok. Apa? Karo wong wedok ngono kuwi. Mengko lek anu lek lanang aku tak cipok mborok nang lho. Luwes aku. Kowe iki yo ngono, karo kene iki ya sing alus. Lam tilam. Aduh karo aku diajen. Nah, ngono. Pripun Kang Mas? Aku sama gondrong lho. Agus. Lha iki ra nggih seragam kok mangan ning kene jae. Ora apa-apa to jane kuwi blakone dawa mburi kok. Mondolane digepeng. Lam tilam. Oh, dipun rungrung, Bu. Woi, iku Kang Putra Klitik to iki. Iki ning kene Tremas Kusuma iki. Edan. Leng kok aja daret-daret ya, Le. Lho. Wah. Lah kuwi tangan iso kaya sikil to. Iki Mama Dea Rabi karo Klitik duwe anak kuwi pamane. Oh ya mesti keluarga sejahtera berarti. Kira-kirane ngaji. Ya, gandrungen, rungrungen. Diajeng Pripun Kang Mas? Alus. sak kedeping netramu nggawa rasa tresna sakjroning atiku diajeng. Kula semanten ugi Kang Mas. Karo wedok mesti kaya ngono lho. Heeh. Yen nganti kowe gumuyu katon wajamu, kaya-kaya mbuka atimu supaya aku bisa ngleboni sakjroning atimu diajeng. Terus Kuwi bojone ra melok ta, Tuh? Betul enten Pak. Sak tau melu wong. Apa? Anake akeh ning omah karo. Pemriyek. Oh, senom. Banyak anak banyak rezeki seperti Pak Santoso. Sing ngomong sapa tangga ki anake akeh malah ngelu kok gendeng sing ngono. Lah ngeslot terus anake. Lam tilam. Wah, anakmu ti. Anakmu kita romangan ning omah. Apa ning kene wis gandrung wong. Mangan lele langsung butune klokok. Ki anake dalang lho, ora mbok paidu. Mas Gareng ki kagungan putra iki yo tirakat kaya langsung ditutup lah. Mangsan. Dlondongku kok masaku. Bocah ki doyan mangan ki kowe seneng anakmu ra doyan mangane mbok priksane kok. Bocah mangan mbok seneni. Anakku lho mangan, anakku mangan nganti bingung. Bingung apa? Saking apa-apa tak tukokne kok. Saking okehe panganan. Saking oke pangan. Tenanan iki. Apa-apa doyan. Lho mungkin. Berarti kroto barang mbok pangake. Paraji iwatan paku sik ndase. Belingan. Sesane ndase aku minta dilatih. Dikrokoti ta, diklamati. Diajeng. Nah,
Aku biyen sik jaman ra duwe. Aku bisa kaya mangkene. Jeneng sapa? Krana aku duweni rasa kangen marang sliram. Napa saestu Kang Mas? Aku biyen Ora-orane yen awakmu bisa cecaketan marang aku kaya-kaya aku entuk tombo bengi iki ya. Umum biyen sik melarat biyen. Mosok. Nggih, kula semanten ugi Kang Mas. Lele iki Kowe bisa cecak karo aku ya. lele tak upama tak ibaratke angin sing sumilir kaya bengi. Ora tau. Pripun niku? Riye ya tak kremusi nganti aju. Tenanan. Tak krokot. Ora tak aku tuku ra beneti ya. Eman-eman aku. Wong teleki. Kowe mbok menghormati sinden ora omong dhewe kok iso. Kene kon bawa kowe malah omong karo anake dalang iku mangsamu. Kita critani rekoso kumbi. Critani rekoso apa kok critani lelene mbok jaluk. Ku dhek ngrayu ta ajine iki. Gayamu. Modele kaya anake lho. Anu ya dhewe kena anu tak tembasne lho, entekne jaluk dhewe. Model tani rekoso kumbian iki lho. Rekoso apa? Ora tau rekoso omong rekoso jugotos ngene kok. Rekoso nalika kowe gugu lele. Ngelingi. Eling apa? Wong kowe urip karo aku langsung penak lho. Kok iso Penak ndiasmu. ngapa? Lho kowe dipenjara mbiyen piye? Patamu. Oh, jaman biyene mbok omongne nyapa kok iso. Kena nelongso lho. Nelongso apa? Nyatane yo penak saiki. Nangis. Neng polsek. Kok iso nangis iki? Wong kuwi mesti duwe laku elek. Aja mbok Tanggapan sing pitung anu iki tak iki cerita Pak iki. Aku lek ning Wis, Kediri kaya omahku dhewe. nyampe to. Bayarane sik 5.000 aku. Heeh. Tahun 2005. Kuwi mirok tobongan. Tobongan 5.000 tanggapan angger mulihno iki tanggapan angger mulih tukone sego sak pirang bungkus no nggo mangan cah bujangan. Oh. Wah aku lek tanggapan 5.000 no tak tukone sego bungkus tak nggo ngopeni bukan ngopeni lah dinggo tak tukone bujang bareng. sak leting ku tak tukone sego kabeh ngono. Heeh. Delalaki bar tanggapan ning Bojonegoro oleh tanggapan 750.000. Lah iya akeh. Berarti kan dodumane 350.000. Mulih wis luwih. Lah kok ndelalah bilyat. Sapa? Iki lho, anu Klitik. iki lho, bilyat kenan. Heeh. Bilyat ndelalah ki pas bilyat nggih dhuwit nyewunan. Kertuan. Kertuan. Ndelah cekel polisi. Lah terus Neng diko neng polsek. Lah aku ndelah pas dolan metu wong aku ora seneng main to. Aku pas metu dibel karo kancaku. Jo, adikmu ning polsek. Yo, oh tanggapane aku. kowe iki yo bosok Mas aku. Dengarin tanggapan lo dhewe ra ngejak aku lho. Tanggapan piye? Dicekel polisi iki. Lah nyapa aku lho? Main. Yo cekel polisi. Yo sakre penjara kae wis. Penjara ning polsek. Ya ya Polsek endi? Surabaya ning Oh Mendut. digawa ning Polda. Mendut. Mendut. Surabaya ning Tambak Sari ning Mendut. Heeh. Aku tak endangi sesuk iki. Pah, iki mosok mlebu tenan aku. Tapi adikmu wong bergas kok. Berkas sapa? Lah kok tak endangi ning polsek iki penjarane cilik to, Pak. Heeh. Ning jeruji ngono iki. Gocekan kawat kae. Sik kelingan lah kok. Heeh. Gocekan mesti kok kawat gitu. Oh iya. Niki to. Raine ditempel ning jeruji, Pak. Potonganmu kaya wong get-geto tibake ya nangis ngono kaya. Aku lho njaba lho. Ora meling apa-apa kuwi. Urung, aku ngene lho. Lha iki tenan kok picek to nangis iki. Heeh. Mas, aku yo Terus kapok aku. Wis ta, Mbok. Wis rasa diomongke mbiyen yo mbiyen ngawur. tapi ora meling apa-apa ngono. Meling. Lah terus. Ini kan sesuk aku tuh kalau sego Padang yo. Lho raine ning penjara kok mikir badokan iki. Lah ngono ya kawula teleh kok ya. Loh, tak omongi, Pak. Iki tak ambil sisi baiknya. Lho baike ning endi penjara kok baik. Loh, jangan dilihat sisi buruknya. Wong ki luwih becik pedotane maling ning sok ndene iso malih iso dadi wong apik. Wah ku ya dalilmu kuwi kok ya. Sampeyan mboten pirsa to? Apa? Sunan Kalijaga ke sadurunge dadi sinten? Brandal Lokajaya. Raden Mas Said. Ha. Niku lak yo mbiyen tukang nakal. Ah. Brandal main kecu. Nyatane begitu pikantuk hidayah, entuk ilham, ndandani kabecikan. Saya tak bantah kowe iki. Napa? Raden Said mbiyen ngerampok iki duwite asile rampok didemeni wong ora duwe iki. Lah mari kowe main mok domne sapa? Kowe kok bandingne Sunan Kalijaga. Lho raimu ki dapuke apa? Kanjeng Sunan Kalijaga Kan brandal didom-domne. brandal main oleh didom-domne wong sing ra duwe. Lah wong kowe menang 10.000 mbadoke ndelik lho iki. Ora anu kancane.
Ora eling. Ora ning kancane. Kowe iki dudu Sunan Kalijaga, kowe iki turunane Sunan Jaga Kali. Tukang mancing wadon dulure kapit iki. Mas aku tukang mancing kowe iki. Sing penting ki nek wis duwe kesalahan. Ha. Manusia itu diwajibkan untuk mengangkat tangan. Sisanya biar Allah yang turun tangan. Delah ben ora nek YouTube lho ya. Heeh. Umpamane wis apik wae. Rame tak video nih. Mas aku. Wis sik penak. Lah bos aku arep rabi. Sesuk mben tahun 2005 lah aku rabi. Lah kok terus memorandum koran. Nah, memorandum. Lah kok metu gambarku ning jero tahanan, Pak. Pelawak Jokritik masuk penjara karena judi. Judi lho kuwi. Baik. Jayabaya. Wo majalah Jayabaya. Majalah. Akhirnya terus diganti tak busuk tak ganti Jaya Bajul. Mas aku. Jayabaya ki jenenge majalah kok ya. Kok ndi, Nduk? Kok Jaya Bajul? Tandese mbuh kondi kok. Ning kuning. Kelingan kinan Pak nelongso aku. Heeh, sakmu. Paten bajingan lagi asline. Kowe ngono tanggap aku sak ulan utuk sing nyanyi ya kowe dhewe no wis ya. Raimu dhewe mbok entekne cok. Dadi kowe nyanyi mek angop tok. Karek napa 20.000 bendina aku kok. Lho, aku kecekel pas Agustus, Pak. Tanggapane sak ulan luput. Iki tenan cerita tenan lho, Mas Gereng. Nggih. Iki cerita tenan iki ora awu-awu aku iki. Dhewe wis tampa kabeh. Dadi aku nglakoni 20.000. Delalah iki kira-kira iki ben sing roh. Dadi narapidana kan nek bar ning polsek terus dilayar. Dilayar iki dipindah lho. Ning Surabaya iki nggone mendut dilayar ning nggone Medaeng. Rutan kelas 1 Jawa Timur. Medaeng. Aku tanggapan ning Jakarta. Aku mikir, adikku wis dilayar ning Medaeng ya aku. Kudu ngendangi aku kangen aku ning Jakarta ki meh petang dina. Tak endangi, Pak. Kendang ki tak titipne tukang parkir. Terus aku numpak bis ki mataku sik celaan, Pak. Sik dandan. Setun kangene karo adik. Setun kangen aku. Lah kok teko nggon, lah kok wis gendak karo pacare. Lah bajingan lho iki. Lho, lah kok ning Medaeng ki ning gone besukan kok wis sikil ki tumpang le bubuk. Mas aku. Lah iki petuk pacare to ning kono. Kalau Karo sapa? Gandese. gendinge Pak lali aku. Mas aku. Kaya numpangke pupu barang. Lali mbiyen iki Pak, mbiyen. Luwese sapa kuwi? Cangkemmu iki streaming kowe dikira rusak suasana pikirane adimu wedok. Adimu wedok iki lagi notati aja mbok. Aku ngerti angger kliting metu adine wedok utawa garwamu to maksude. Kuwi mesti sujono terus kok. Lah niki sujono terus curiga terus. Biasa wong bagus ya ngene iki. Kuwi ya ungkapane wong membela diri kuwi kaya. Alah ndek dhewe bosokno kok iso. Ning aku wis tak tambani. Ah, engko nek kumatne sapa ro kowe? Ah, wis tak antisipasi. Nek kumat kudu enek netralisire. Ngene. Kowe kelengkan ya. Yang apa kaya? Siapa? Mulane iki dadi wong ki kowe aja omong, setrik irenge sing nukokne sinden sapa? Wis ninggal kaya. Mas aku Wong ki mulane aja dadi wong ganteng, aja dadi wong terkenal. Terus wong ki sak madyon. Bah, aku ki nun sewu ya. Heeh. Tenan picek e mang. Kecengesan ta. Aku nakal ra tau. Wedok ya ora tau. Alim. Main ya ora gelem. apik percaya aku. Ngombe ya mek arang kading. Ya ta? Iya. Nun sewu, contoh aku. Iya. Wong ki timbang nun sewu lho, ki tak omong ya. Alung tuku, Mas. Kowe nuturi adimu kok tuku lho. Kowe asline ya iblis kok ya. Tegese iki tuku panganan dienggo nyenengne kanca-kancane. Wo tuku panganan dienggo nyenengne kanca-kancane. Lho Mas Gareng. Ajine ya dudu panganan sing mbok tuku. Ora tau aku Mas Gareng mbok sumpah. Gandese. Iki mek guyon Mas Gareng, guyon. Luase. Bojoku melek jan iki. Wedi aku. Aku mau bar. Ora lho ki arep nyekel tangan dhewe aku mek ngene-ngene kaya wong arepe anu ki koplok ki lho. Kowe wedi lek dituku kowe aja gelem. Mas aku. Totalitas itu penting. Wanita utama kok. Senengku guyon lek ngene iki lho Pak. Ayo dikira tenanan kok. Ngomongi kok. Aduh.
Nimas. Pirang wulan mek mumet ya. Saiki wis padang pikire. Wis sambat. Ora sambate nyapa to? Ora mesti pirang wulan iki adik terbebani dengan materi banyolan. Bengi iki iso guyon ngene kan. Ngono kuwi kudune bersyukur sing duwe ndas. Wong kadang nek mumet. Limbaran ndas ra iso mikir kowe. Mikir katok musim bogaan iki bingung aku kok. Diluk-diluk melorat ki aku ini. Kuwi jenenge katok. Ngono iki momongan lho. Engko bengi gawe katok kombor. Ha iya. Kadung aku ora rangkepan. Kene iki glember kok ndi aku. Mas kuwi katok model undruk iki ya ngono kuwi. Ning kuning. Lek mumet ya sok sambat nggon. Lancir. Tau-taune mon. Kuning. Sesuk ta. Heeh, domong. Ginawa liyan. Ning langkon iki bojone Pranes. Saniki sing ngerti ya, Mas. Oh, iya ngerti. Man. Rasa. Nyon rokoke, Mas. Ayune Rokok iki moro-moro takok tak wae utuh. Mlebese apipin. Ayu kok mlebes iki lho. Lho mlebes iki tegese kewes iki lho. Nah, kuwi ya ungkapane wong bingung kuwi kaya. Bingung mikir ning omah. Jadi ya beban tenan. Asno Aduh. ya. Nimas. Diajeng. Nyambut ke. Tuluk. Laden napa Kakang diajeng? Pun Kakang kadung duweni rasa tresna kaya mangkene. Yo kene mbok tampik tresnaku. Kula sampun gadah priya lintune Kang Mas, kula mboten saged. Yo kene kowe duweni priya liya. Apa aku kurang gagah? Apa aku kurang bagus? Yo kene kowe setting marang priya liya. Sopo iki? Yo iki sing mbok kandhake. Sing mbok kandhake sisianmu. Lho nyapa? Sing dadi priya idamanmu. Lho, ngece saja ngece kowe. Aku mek liwat tok. Kok mek liwat tok lho kuwi dapuko. Dapuk dadi pacare iki. Ngono lho. Hei. Pawongan. Jenenge kok pawongan. Urung kenal. Oh, ngono. Pawongan. Ana apa kisah? Wani-wanine kuwi gonjak marang garwaku. Garwamu apa adimu? Iki ngono. Pacar. Pacangan. Kekasih. Yen kena ndak kandhani kuwi nalika semana wis nandur katresnan marang aku. Lho. Yo kene kowe akon-akon yen kuwi calon garwamu. Aja kowe goroh. Apa ngono? Mboten Kang Mas. Krungu kowe. Gobokmu krungu. Nyatane tak tekoni ya ora gelem nyauri yen iki dudu pasrah. Lho. Diajeng dia. Yo kene kowe kandhamu lamis. Nalika semana kowe kandha tresna marang aku, banjur kowe kenal priya liya, kowe kandha kaya mangkono, Apa kowe kandha tresna? Mboten Kang Mas. Fitnah kowe. Yen pancen kowe tresna marang si wanita iki, coba bukteke kowe apa aku sing menang ana ing papan kene? Ora bisa. Loh, Aku ora bisa tetanding marang kowe perkara ngrebutne wanita iki. sebab apa? Sebab apa coba? Yen kowe tresna marang wanita iki, trimo aku gawa. Mergo aku wis duwe wanita liya sing tak tresna. Lho, Loh, mok wehne. malah mbok wenehke. Paling metu asline. Ya mergo galak ya. Kowe nek bengok kaya kucing no. Ten pancen mbok ulungke. Dadi priya kang nyata-nyata kowe wicaksana. Ya. Banjur panjenenganmu arepe mundhut garwa sapa Kakang Mas? Aku wis duwe wanita sing banget tak tresnan. Lho. Dunungipun wonten pundi? Diajeng Krishna. Lho. Krishna. Kok Krishna kaya kuwi lho. Kula Kang Mas. Krishna. Enjih Kang Mas. Krishna. Enjih Kang Mas. Yo ki lho padha tresnane ngene iki. Krishna. Enjih Kang Mas.
Iso, kowe ngono kuwi iso karo iki. Iso kowe ngono kuwi. Iya. Dia, iso kowe. Karo iki iso dia. Jajeng dia. Pripun Kang Mas? Engka pedhota. Sajroning atiku aku ora bakal bisa adoh marang sliramu. Nggih menawi ngoten Kang Mas. Sliramu ya bisa adoh karo aku cah. Alah lamu. Kang Mas. Ya bluloke mbok gandrung. Bluluk piye to? Kuwi degan kok. Ayo lho. Bene Kang Mas ya. Coba lingguwa cahyo. Wis lingguwa tok ngene. Lho ora mbok deke to, dekno kok iso. Kowe ngadeg malah kaget iku. Lho, bene ya ben kaget. Wis kaget. Ha, telon. Jajal. Ora lho kuwi wong apa sepeda mini kok ya. Wis kowe tak kowe. Inten-intenipun Kakang dewe kaino sak kepenakmu coba Iki dibawani nek ya ditembangke Sang Dewi katon nglam-lami katingaren Tindak bae lan numpak taksi. Apa duduk kuwi Duduk kuwi. Lestari. Oh alah, lah ya Lestari numpak taksi kok. Lho lah iya. Monggo Lestari ki Mbak Sendur kae lho. Yo, bukani bareng. gamelan ki Gus. Nggih, gamelan campur musik. Ayo berpacu dalam melodi. Dek. Dia Eno. pindho Lestari bengi iki. Kasihanmu ya, Dek. Ngene kok gawe penak ora beban iki. Ngomong Iya ini aku. gayeng. Ini malah. Lho. Sang Dewi katon nglam-lami. jogete ya api. Mendake ta ya mendak ta. Lahiraku. Arum kabange melati. Dasar mulane dadari. Oh alah, mulane dadari. Hoyok niwa, hoyok meneng lho. Bagus. Lho lek iso joget ngono kuwi. Anjan tepi. Duko. Ati luwe Kediri. Rukun. Oke. Tresno sejati. Celeng. Fotonya nih, fotonya. Ngomong alam bos. Yang semi saja dan sepi. Tanyamu Eh. Oh, celeng. Kesoran romgot. Pepet no cari iki. Tawang Ritan pawanganan. Iya. kebahagiaan sendal kon jero cahayu Banget manis
Tari yang sami saja sepi vokale deh, tambahan nih. yang sami saja sepi Iki mau tetembangane ya kuwi Lestari. Wah, dan megawe iki lek tanpa beban ngene iki lho cah bagus. Nyatane kepenak sewengi kaya sedhe lho. Ora krasa ta wis jam 4:30. Lho. Heeh, rumah saku, Mas Gareng. Iki ngono 7:30. Masaku kok ya. Sing digawe jam Tokyo. Lumayan iki ana gendho pipit. Oke, siap-siap kene. Pipit ki ora beda karo kapit. Heeh. Kene jumeneng nduk. Pipit puput wis familiar bisa. Trotak. Oh. Lagu lo enak bos. Waduh, halo Om, good night. Yes, good night. Wah, bahasa Inggris barang dek modern. You understand and speak English? Yes. You understand? Yes. Speak. Apa speak? Bahasa. You understand and the music and the Java. Yes, okay. The Java and the music. Okay. The siapa? The musik, teman. Teman oke. No. Oh no. Teman the ankle. The bear. What's your name? Name. Oh, my name is. Pipit. Oh, very good. Your name is? Mr. Joklitik. Your name? My name is Jagluduk Harap Ali Muhammad Sok bin Ajibak. Nemplek. Nemplek. Nembango sing apik. Ki duet karo Kluthuk kene, karo Mas Klitik kene. Nyapa kok jalan-jalan? Ora. Aja. Ya Allah sugetan eram ta. Aku iki lagi wayah iki gampang lesu aku. Mas aku. Si jenengan ki ngomong beyak. Lho, cacahku semangate luar biasa kok. Wayangan lekas jam 8 ngono dhek teko kene jam 9 awan ya nduk. Lewat ning omah ladang. Nggih. Siang Pak. Coba iki. Siap. Karo aja lali nganggo semu. Kita tetep digabung karo musike karena wis diature dulur-dulur sing padha bareng umon dan menika. Pokoke muga-muga sedaya warga masyarakat sing dalu menika
melu melekan ning daleme Pak Santoso muga-muga kabeh panjang yuswa, sehat, akeh rezekine saya. Tidak lupa ya kuwi sekali merdeka tetap merdeka. Bulan Agustus nggih Mas. Tenan lho Mas. Iki lek awake dhewe sadar, ujare para winasis iki tirakat paling abot ki mung melek. Sapa sing gelem melek luwih saka jam 12 bengi, insyaallah apa sing dijangkah diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin amin. Kuwi pitutur kondi. Iki ya ngawur aku asine. Lek tanggaku kurang lho sapa wae sing betah melek bakale nek melek bengi lho muncul kok jam 12 bengi, sesuk-esuke bakal ngantuk terus. Siang pagi toro ngantuk. Ono ora gelem golek kanca liyane lho ben gedene dhewe. Ya. Wong ayu tresna kukinarya tamba susah jroning batenku tak aku dredeg lho hatimu rasaku tulus apa sih? Iki sinden nek tangane ngecemes tok. Lha kuwi jenenge lah kan petuk karo penjan ki rumangsa cara anune piye ya? Sangke baguse wong. Bagus sapa trawe sik nom ndek jantung lemah kok. Mulane gampang teles kok. Wis sing iso diarani isu-isu mangan sego kremes. Maksude Isu-isu mangan sego kremes. Isu-isu mangan sego kremes sing mangan jenenge Pak Nonot. Artinya Sing wedok tangane nyekemes, nggonmu kita jlenot. Kowe kok kenal Nonot ta kowe? Pak Nonot wong Blitar kok. Ngendi? Loh. Petinju. Bencing. Lah iya. Gubuk asmara kae. Nah. Biyen bencil petinju. Sanadyan ngaruh ngibanyu sekara tresnaku ra bakal derno Salalen nyawa oncat saka raga wis tresna rapi soti Lintang asmara ya wis pokoke tak gawe keterangan Sakrabdaya Indonesia. Oke. Nom-nom aku ngono kuwi. Oh Sakrabdaya Mister Golo salam betul Oke. Ana bibit siang pan tara ratri mong ngeling manis sing ati apa ya setiaku bisa anduweni marang sang tiasulas mi rasa kangen angin putih Arek wong ayu tapi upayane datang balik janji janji sampai mati apa ya tenangin nanti prasetyamu kaya ngono ya injek kan Mas iya wong ayu tresna kinarya tamba susah jroning batenku bagus santap rasa timu
ngarungi banyu segara tresna kanca-kanca Kasrewan bakal sirna senadyan nyawon cek saka raga wis tresna tapi sedih lho duko Tunggal warga masyarakat duko juga Pak Santoso sak keluarga mugi berkah lintang asmoro hipo siang Paktara Ratwi mongeleng manis singat setiaku iso anggeni marang sang Yasulami bisa yen wis tresna bisa yen wis tresna gitu. Oke, terima kasih Pipit. Coba kaya ngapa cara Bali kono genduk Lita. Kene lho. Ho. Ki jumbo karo iringan spot Bali iki mau. Untuk Lita diaturi warga masyarakat kanggo panglipur iki lagune sing enek hubungane karo Bali. Napa menika Mas? Kitir Sumilir. Oh.
Hubungane napa? Nek kono enek kitiran ora ning kono? Teng pundi? Ning Bali enek kitiran ora? Teng Bali. Duka dereng nate mriko. Lho mesti enek. Malah sing apik ki mesti hubungane karo Bali ki nek gendinge. Apa? Gubuk Asmara. Oh iya ning kono enek akeh gubuke kok. Gazebo. Gazebo Asmara. Dia kitir semilir apa liyane? Manut Lita. Menika saking Bu Wiwi lalapan kriyan nyuwun lagu. Wah iya bojo loro. Wah iki tulisane Ika iki to iki. Nah, kuwi titen kok tulisane wong iki nek wong cara nedenge nulis ki nedeng kasmaran ki ngene cengkoke iki. Anu, mbok kasmaran karo sapa aku ora ngerti. Wiwine ditulis Wiwiyek. Bu Wiwi ejaan lama. Tembangi kita semilir ya? Nggih. Oke, diaturke buat warga masyarakat mriki tidak lupa ya kuwi Cakra Budaya Indonesia. Kontreng. Oh. Saya Budaya Indonesia. Oke. Lita, Nur, Maulita. Buat keluarga besar Pak Santoso. Juga mereka saking lalapan krian. Terima kasih. Mas Andi. Andi siapa? Mas Andi. Pak Santoso sukses selalu. Oh yo Anakku kambara anak bos mego. ngetong lintang lepas wayu. Sumilir ora kroso sliramu Lapan sekawan, terima kasih.
gendrapan swasana ki ngene cah bagus. Tetembangan ki nek digarap gamelan karo musik kompak kok ya apik. Penak. Nyatane wong ya pemusik karo pengrawit ora tau gelut, kabeh kompak. Pengrawit ngalor, pemusik ngidul. Men ora tempuk, lek tempuk geger calon. Rumah saku apik. Mulane terima kasih Juling Suka Parisuka Cah Bagus aja lali tetep melu ndedonga. Muga-muga niat kajat saka panjenengan Pak Santoso sak keluarga juga Biwi kang putra sing padha ditetakake dadi bocah sing soleh kabeh. Bekti lan Rama lan ibune piguna tumrap nusa lan bangsa besok yen wis gedhe iso nggayuh cita-citane. Piye cita-citane umpama Intan dijumenengke sik. Lah menika sae Pak. Ibe Bilo Jimok Kences. Napa menika? Ibe Bilo Jimok Kences bulu wajah kalau kayak Bang. Kita goleke pesinden pawakan set. Obah sarwa kluget. Wah, tenan kok. Iki pirang-pirang dina dheke jope karnaval terus. Walah, ora. Nek son-son DJ ne dhek ning dhuwur son nyedek lampu, gogok ngono. Malah kaya ogo-ogo. Ya joget to karepe dhek. Jogete apik lho iki kanggenmu wae. Masaku. Bocah ki yen pawakane cilik ra cilik, dhuwur ki mesti lincah. Heeh, lincah. Ora enek linciye ya. Sama nyapa to Mas kok lungguh ngadegno lho. Iki enek sesuatu sing gak po. Apa kuwi kok enggak penak? Kok tak kandhani. Rumah saku kok. Kandhani kita kecilian. Ora cetok. Tembange mboten angel menika. Nggih. Abang biru, lampune disco. Tak gitarane bojo loro. Awak guru mikir bojo loro. Puisi sik klentingan. Lenting coba. Yo anu sak engko Mas Kritik ben gitar ora apa-apa. Bojo loro to, Pak? Bojo loro to? Heeh, tapi anu saem klentingan sik petian. Heeh. Klenting iki Intan arep ngetokne puisi karena ini Agustus. Garapan. Abang biru, lampune disco. Ngono. Garapan iki. Ana kowe? Enak garapan aja. Garapan apa to bojo loro digarap bareng ya mesakne lho kok ya. Garap. Enak iki omong. Seneng aku. Ganting nih. Elek. Abang biru. Puisi. Lampune disco. Los. Awakku kuru. Kuru jangan sakmono jeblok. Mikir bojo loro. Bojone sapa iki sing tak pikir? Lah mbok lah kowe bojomu piye? Bojo sing enom. Enggak, Jo. Jaluk disayang. Padha ae. Kakak. Sing tuanjer wegah ditinggal. Sing tuwek kuwi wis setruk ngono. Wis ya dinteni Bu Wiwi kok. Ayo siarno nek ngono, dulur-dulur. Nggih, para sederek monggo. Ingkang kawogan. Lagunipun Bojo Lolo. Kontring. Wah, kaya kene, kanca-kanca. Het. Bojo loro lagi. Loh. Umum iki tik santai ae. Ini Mbak Wiwi warung krian. Mbak dulu-dulu ingkang pantau wonten TikTok, YouTube, terima kasih. Semoga berkah. Intan Budi Lekowo. Cakra Budaya Indonesia. Oke. Abang biru lampu disco. Awakku guru mas mikir bojo loro. Bojo sing enom. Jaluk disayang. Sing tuanjer wegah ditinggal.
sirahmu rapi seduri andem tresno mas uga andem waktu mikir butuhe mikir belanjane ora iso mumet jer saiki bingung atine Dalang dina baline kene aduh enak sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo Mbak Randa yo masa Insan Budi Bekolo Hanya Bujulolo Hanya Hanya Seseng itu nanti itu semua Hanya apa biru lampu bisa awak aku kurumas mikir pecelana apa iya bejo sing Mikir sapa? jaluk diseng sirahmu rapi seduri andem terus napas uga andem waktu mikir butuhe mikir belanja jer saiki bingung ati Oke Mbak Riri kanggo sapa sing sedina kanggo wong liya Pak Solik selamat malam sing sedina kanggo wong liya terima kasih thank you Pak Kamsia Kamsamida arigato bocah bocah kompak tenan. Mas Klitik, Mas Luduk, matur sembah nuwun sampun bergabung kapor nyoto. Kula tak netepi kewajiban sawetawis sing baku kapor nyoto Pak Santoso sak keluarga muga berkah. Sing ditetake dadi bocah sing berbakti kaliyan Rama lan ibunipun. Ora luput andem slamet nggih. Nggih kepanggih kapan-kapan ya dina nek ana wektu ingkang mirunggah.